Walang kekek. Serampat. Walang kekek. Godril. Walang kekek. Pripun to, Mas? Lah iya. Alang kekek tok iki. Jamong. Tahlilan. Ayo, tanggung jawab. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Guyon. Guyon Mas. Guyon. Mas guyon, guyon, guyon. Guyon, guyon, guyon. Guyon ya, Mbak. Ayo dindeke. Dindeke. Guyon. Kok guyon piye nyambut gawe kok guyon? Mbok ya paling ora ki menghormati Saiful Bed. Lenggahke Lek Lam. Lah nyapa dilenggane wong lek lam iso lingguh dhewe. Loh. Bukan karena lungguh dhewe ning maksudnya ki menghormati sing kandungan kersa kita, Gus. Bener. Wong rene iki ngangge budaya ora yak-yakan ngawur wae. Wong jelas busanamu wis busana Jawen. Surakarta Hardining Rati. Kok ora nggawa tata krama. Langkon padha. Nah, Beskap padha. Nah. Jarik lho padha. kene. Nggih, Mas. Kabeh padha tapi manuke beda. Lho. Kowe engko nek tak tapuki lambemu lho. Ningon. Ini Ingo, yang oh iya. kandungan kersa ki Ingon, paling ingon. tidak secara kolbiah, akhlakul karimahnya itu semua tetap dijaga. Nggih, nggih. Ora ngeriyak-yakan ngawur wae. Guyon. Nderekke Mas Anom Dijo Kangko ki nggih. kudu mpan nggawa papan. Guyon Mas. Guyon. Gendinge sampat yo ben rampung sik dijugeti beksani ngangge budaya kita Gus. Iya, nek dipedhot ning kandalan ki gelo. Nah, ngono lho. Guyon Mas, guyon lah. Piyayi Bojonegoro ki piyayi sing hebat, Ya. piyayi sing kondusif, piyayi sing luar biasa. Ora ana tontonan sing penontonnya hebate kaya ngene. Tepuk tangan untuk dalu menika penonton, Mas. Cobi. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, sakmono kae. Ngono kuwi, Mbok. Ora ana dalang kaya Mas Kangko. Lah nggih. Nggih dekorasi kewane tenanan bengi iki. Kewan Iki napa? jangkrik, laron sing tenanan iki. Matane pancen yo iki ning nggon lapangan kok rumangsamu. Ning lak yo dalang ki lembah mana? Iya, tau dalang sapa? Lho, Mas Anom Dijo Kangko lak lembah mana? Sing ngomong lembah mana sapa? Ora sombong, ora Alah, Mas Kangko iki dalang sombong, dalang kemelindi. Sampean ben-bengi nderekke panjenengane lho. Sing bengi sapa wong nyatani mek bengi iki tok wong dino ya ora melu. Lah nek lak Dewi iki ya bar karo Mas Kangko. Iya. Kok ngomongke sombong kemelinti iki titikane apa? Buktinya apa coba? Nyatani ditanggap ya ora madhep rono, madhep debok ya apa enek lho. Loh. Wah, iki ya mleset iki. Nek ndi dalang ki ya madhep rono ya, Mas. Adat sing wis lumaku ya ngene iki tatanane. Ya. Lek pengajian kuwi madhep rono. Gojek Mas Kangko gojek. Maksud kula ngeten, Mas. Piye? Paling mboten yen pun panjenengan geret ngriki niku lak ngerti. Geret ki anak kiri geret. Maksudnya kalih beliau Lek Lam. Ya wis apal aku lek lam. Nah kuwi kudune lak iso sinergi. Saman wis. Tahu dengan posisi. Jos.
Ndajosnya ki kepiye? Hebat lek lami. Hebat apa? Yo nyatane ndawke putra lan mantune nyatane yo digelarne wayang bengi iki Lah, ngibur warga Mekat sakmene mbane. Nah, Ya ora? nggih. Lah iya. Ki sing diarani lek lam nika mboten nuwun sewu. Apa? Mboten pamer. Heeh. Sugih ora malih, penak ya ora ndangak. Sugih bondo ora pamer dodo. Mula barokahipun lek lam insyaallah lumeber dumateng penonton dalu niki sedayanipun. Amin, amin. Niki lho Mas. Sinten ngertos panjenengan benjang pikantuk hidayah jer saged tindak wonten ing Mekah Madinah. Amin, amin, amin. Sok jenenge aja Dwija Kangko. Sapa? Ganti Haji Sokeh Dwija Kangko. Kok Haji Sokeh mbok jeneng Sukron apa Muhammad ngono sing apik-apik kok Haji Sokeh lho. Haji Sokeh ki mergo sampean leh munggah kaji kuwi sokongane wong akeh. Mergo ditanggap wong pirang-pirang. Tanggap wong pirang-pirang baru kae dilumpukke. Oh jeneng haji ki beda-beda ya? Benten, kaya kula sok pama entuk hidayah kula budal ngaji wonten ing kaji. Nggih kula ganti Mas. Ganti apa? Mboten kok Haji Joklitik mboten. Terus Haji Wetlan. Wetlan. Nggih. Apa kuwi? Mergone leh munggah kaji duit leh dadi dagelan. Oh iya. Niki lho Pak. Bener bener. Mula bojone niki nggih ajeng kula dongake. Heeh. Kula sambut dongane wis munggah kaji ya. Empun. Wis, asline kan jenenge kan Aning to. Naning. Mulih kok munggah biyen kan nyambut gene dadi kuwi lho jenenge iki dadi open BO. Pon BO ki napa to Mas? Cah nakal lho. Wo berarti karo lingkungan ra rukun. Nakal ki nukari tanggane ya. Oh ya nukari tanggane. Iki tak lek gaptek iki iki lho. Lho kepiye toh? Aplikasi hijau iki lho. Lho. Wo Google Map toh. Tegel kayak gundelmu iki. Piye toh ki? Micet. Masya Allah. Gek kapan leh dadol chat ki kapan? Cah nakal. Lho lha iki sok nukari tanggane ngono Karo kok. tangga ra rukun ngono. Begegek. Oh. Masya Allah, bojomu. Yen. Oh ya diangkat derajate to. Iya. Wong ki luwih becik dadi mantan wong mantane wong elek tinimbang mantane wong apik. Betul. Mantane wong elek dadi apik ning mantane wong apik mesti dadi elek. Sok kala iso kaya ngono. Salkamdah lho Mas Kangko. Wis sadar berarti bojomu. Sampun bojo kula sakmenika dewe ngenani minggah kaji. Terus jenenge? Sakmenika diganti jenenge sanes buajah ning tatos buajah mutmainah. Sebabe. Mergo mbiyen kulino ngemut bareng sing ranggenah. Dados Sik. Harus diklarifikasi. aku ra ngira. Enake sik iki. Aku Lagi ngerti to, jebule bojomu ki mantan begengek to. Biyen Mas, Oh, biyen. tegese ngene lho. Klarifikasi, asumsi kita jangan negatif thinking. Tapi kita harus positif. Tegese ngemut barang sing ranggenah menika rokok, Mas. Oh. Tegese wong wedok menika lek ngerokok lak saru. Oh iya. Bojo kula mbiyen ngerokok ngeten lho, Mas. Sakniki pripun? Alhamdulillah saiki ora ngemut rokok, saiki ngemut knalpot. Aku lak saya medeni to. Ayo alhamdulillah. Bangsane iki lho. Mboten Pak Guyon niku gojek, Pak. Ki ngeten iki sing diarani lek lam ngentekke ragat golek nikmat ben mboten kenging laknat insyaallah slamet donya akhirat. Amin. Insyaallah tinimbalan wonten akhirat saged nikmati ingkang sae supados menapa Mas papan panggenanipun nika nikmat. Iya. Nggih, dadi ngeten iki yang dipamerke wujud dhuwit wis pirang atus yuta coba. Iya. Ngantos kagungan damel kaya ngeten megahipun. Iya. Nggih to? Daleme luar biasa. Nah, kuwi lho. Sakniki para-para sinoman peladen nggih kados mekaten, dalemipun nggih kados mekaten. Heeh. Tur becek buwuh niki nggih mboten nampa. Ora nampa sembangan. Tamune sing disangoni. Iya. Lho ki lho. Ki dicontoh sosial atau sedekah lilahnya itu dicontoh lek lam ki. Lho nyapa? Loh, sapa wae sing kedunungan derajat lan pangkat diparingi nikmat karo Gusti Allah, kuwi wajibe disedekahke. Kulo makrofin sedekahun, disedekahke. Ngamal jariyah. Contoh bengi iki penjane duwe duit gadah arta ning ora dienggo dhewe, nggo nanggap mayang dono rasa nyenengke wong sakmene kae. Mergo eling-eling kabeh kuwi umat sing karo Gusti Allah wis diweni amanah mulya, kuwi wis dititipi amanah. Mula lek lami dititipi amanah. Amanah bondo. Bondo. Mula kudu disedekahke. Pripun? Lek dititipi amanah bondo saka Gusti Allah kaya dene lek lam kuwi ya kudu disedekahne aja gegem banyu ora borot paribasane. Nah niku salah. Lho, wong sedekah ki Sing bener ki menungso ki aja sedekah. ki piwulang laknat nek kuwi. Loh, Wong sedekah ki ora roboh bakale kokoh, ora lokak bakale kebang.
Kula ngetutne dawuh jenengan to Mas Kangkon. Jenengan paring dawuhipun kabeh klek wis titipi napa? Titipane Gusti Allah. Nggih. Dititipi bondo ya kudu disedekahke. Lah niki lho, garis saya penggal kata-kata niki lho. Dadi lek kata-kata titipi niku berarti wong iku ora usah sedekah. Lek dititipi, ora usah sedekah, mergo dititipi. Sakniki kula tekok jenengan. Jenengan titip sepeda motor mulai dibeli to mboten? Lek titip ya mulai diparani disukup. Titip mobil wangsul disukup mboten? Ya parkir kene titipne tukang parkir mulai tak go mulai. Mergo jenengan titip. Nah, Gusti Allah niku lho titip kok jenengan wehne wong-wong. Terkecuali lek ngewehi. Lek wis ngewehi berarti itu haknya sing diwehi. Lek titip ki sok ben dijaluk neh. Dene sampean mesti dititipi diwehne wong-wong, sok ben yen dijaluk. Hei, endi sing tak titip ning awakmu? Pun kula ning wong-wong gepuk godo bosok jenengan. Bocah ki jane majnun apa piye to? Iki anu ngajine ngendi iki? Ya mene lho, secara hukum. Lah ya hidup bermasyarakat. Ora kok perkara dititipke lah, wis nek ditakoni tuk jok luduk. Endi sing tak titipke kowe? Lho, ora titip kok. Lek titip tak balekne. Wah bocah iki ketoke sok nek mati bathuke ditulis malaikat lho Mas. Ditulis apa bathuke? Kocluk ngono lho. Lah wong nek ditinggal kuwi hukume ngono kuwi kok. Mula sing diarani pemimpin kaya Lek Lam ki pemimpin. Lho, Mas Kangko ya pemimpin. Mula Lek Lam ki menjadi pemimpin atau presiden rumah tangga kuwi iso diarani imam. Nek aku pimpinane sak rombongan. Nika nggih diarani imam. Imam. Imam ki pemimpin. Sampeyan yo iso diarani pemimpin sing ning ngarep kuwi ya imam, ning imam keluarga. Mula nggih bengi iki pemimpine nggon pagelaran Mas Kangko, pemimpin nggon tahta keluarga besar Lek Lam kuwi ya tetep Bapak Haji Lamidi. Mergo iso diarani imam. Angger sing ning ngarep kuwi jenenge imam. Betul. Ngono, utawa pemimpin. Ibaratnya wong ibadah. Sing ning ngarep kuwi jenenge imam. Burine jenenge makmum. Lah, mesti ning ngarep. Niki. Berarti jenengan niku sinaune agama kurang suwi jenengan. Lho. Iki aku salahne to. Aku ki lek ku salat ki wis taunan. Oh nggih to. Nek jamaah aku ya genah lho. Berarti lek salat ki lek sing anu dhewe mesti imam, mesti imam, berarti mesti pemimpin. Jenengan niku secara budaya bagus, tapi secara hidup bermasyarakat kurang apik jenengan. Piye iki lho? Beribadah apik, tapi lek hidup bermasyarakat kurang sae jenengan. Lho sebabe jenengan ngendikan sing ngarep dhewe lek ngibadah jenenge imam. Jenengan tau nglayat to mboten? Nglayat. Ya tahu. Tahu salat jenazah to mboten? Tahu. Mburi dhewe sapa? Makmum. Ngarepe imam. Ngarep dhewe jenazah. Lah aku tek malih goblok mun iki. Jenengan berarti urung mesti lek sing ngarep dhewe iki imam. Nyatane salat jenazah kan ngarep dhewe ya mayit. Ayo. Pripun jenengan? Jawaban to Mas, mosok dalang kok kalah karo dagelan iki piye? Kok malih blangkemen cangkemku. Lah aja mle sampean aku dhewe urung mesti. Urung mesti lek ngibadah ki sing ngarep dhewe imam, nyatane salat jenazah ke sing ngarep dhewe jenazah. Nah, kuwi gedene rasane Gusti Allah tresna karo umate, sak becet-becete menungso besok yen sowan marang Gusti bakal diunggali derajate sak ndure imam. Alhamdulillah. Ora nutut masuk tek. Loh. Teli. Bocah iki kok iso kaya ngene. Dalek kowe ora ngomongke aku ora nutut nggon pemikiraku. Bengi iki acarane napa, Mas? Bengi acara mantenan. Tasakuran. Nah, saiki panjenengane manten kakung lan putri dilenggahke ana ing damparing keprabon. Nek pancen ngerti dasare kuwi, nyapa manten kae kok mesti temu mesti balang-balangan suruh. Mergo lek balang-balangan bataku merempul ndase iki kok. Lho kuwi ngerti apa artine? Suruh ki kesusu selak kepengin weruh. Temanten wedok pengen weruh temanten kakung, semoga temanten kakung kepengin weruh temanten putri. Mula balang-balangan suruh. Balang-balangan suruh. Kesusu selak weruh. Ya. Adicara balangan suruh wonten saklajengipun pidhakan ndok. Lah, nyapa kok midak ndok? Mergo lek midak telek mambu iku. Werdine kuwi lho. Endok ki dipecah. Nah, tegese muga-muga teman-teman karo bisa mecahke pemikirane, muga-muga perkara gedhe ayo dicilikke, perkara cilik ayo diilangi. Musyawarah untuk mencapai mufakat. Sampunipun pidak ndok lajeng dipun wijiki kalian Tirta Wening. Sebabe apa kok temanten kakung diwijiki Tirta Suci? Mergo lek diisi banyu aki glodhok iki sikile iki.
Ya sing jelas ngono. Maknane iki lho, maknane. Suci ki bersih, dadi temanten kekaron iki tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Hebat, elok lho. Mantan iki ngoten niku lho, Mas. Dadi ngono iku rasa dermo acara ning kok werdine ning ora tegese. Mantanipun dipun paringi ageman Surakarta Hadining Rat. Ngagem blangkon. Ayo. Apa kuwi blangkon? Ayo, apa kuwi? Lho, sampeyan kuwi lho, kok iso. Mbok omong dadak ora mudeng aku kuwi. Wah iki langsung blangkon ki apa coba? Dadi ngono omong ana sik ngono mau. Lho ora ono situasional to, Bos. Ngono. Blangkon. Blangkon coba jelas-jelaske. Blangkon. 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 Lek kejawen kuwi tidak lepas dengan blangkon. Jawen. Blangkon ki temanten lanang pikirane kudu gamblang ora usah dikongkon. Tegese sebagai presiden rumah tangga, kuwi rasa dikongkon kudu bisa nguripi keluargane. Aja sampe kalah karo manuk. Manuke sadurunge ngendhok mesti gawe susu. Dadi wong lanang yen dirabekne kudu gamblang ora usah dikongkon. Yen wis rabi harus bisa bertanggung jawab untuk bisa mensejahterakan keluarganya. Alhamdulillah. Berarti tenan lho, hati-hati lho. Iki Mas manten ki pangkate letu lho. Nggih. Letnan 1 lho. Letu ya kalah karo mantuku lho. Apa iya? Mantuke lekol Letnan Kolonel. klet neng kol kernet. Oh, sing nomor pira kuwi? Sing nomor 1 apa? Sing nomor 1 apa? Sopir. Ah, penting sopir kernet lah komunikasi. Komunikasi. Ya, tapi aku ora tau ngomongan karo anak mantuku. Apa? Lah mantuku sopir. Apa bedane mantu sopir karo mantu liyane? Lah aku lek kate omongan dikira aku engko mertua pekok aku engko. Loh. Lah iya hubungannya apa? Lah nek bis ini tulisan dilarang bicara dengan sopir ngono kae. Berarti aku nganti saiki ora mau omongan aku. Lho piye to cah iki jane? Lho kuwi lak profesine anakmu sopir Lah bis iya, to. tapi kan sudah ada peraturannya. Pripun? Dilarang bicara dengan sopir. Akhirnya nganti saiki aku ora mau omongan. Lho. Maksudnya ki kuwi nek pas deng-dengi nyambut Lah gawe. tulisane cilik ora nek tulisane pas deng-dengi ra enek. Piye to ki? Maksudnya ki njan sanjange to, Pak? Ini lho, maksudnya ketika nyopir. Alah ora nek tulisane ketika tulisane iki ya mek dilarang bicara dengan sopir ngono tok, Mas. Maksudnya ki nek pas Alah ora nalika tulisane maksudnya ngengkel. Jadi iki mantuku. Tak biacok ndasmu lho iku. Ngene lho, pada saat nyopir. Ora tulisane pada saatnya. Kertas iki lho mek cilik klet ning cendhela ngono dilarang bicara dengan sopir kok ngengkel jenengane. saiki gak omong-omong. Yo ora omongan. Maksudnya nek pas anakmu. Ora tulisane pas yo ngengkel tak tapuk lambemu lho iku. Ya nek pas. Ora nek yo lho. Di saat. Ora nek di saat. Nalika. Ora nek cangkeme. Omong rung tutuke kok iso. Ngengkel. Berarti nanti sprene dak ora omongan. Iya, ya aku. Mergo ana tulisannya apa? Iya lho, untuk dilarang bicara dengan sopir. Wah, berarti tak omongi, Mas. Piye? Iki lak ora omongan mergo ana tulisan to. Iya. Dilarang bicara Dengan sopir. kowe engko nek bar mulih mau lak ndung ngisaan to. Gong. Aja ngisaan ning ngarep kan ngono lho. Banyak apa? Wah, medeni kowe. Banyak apa? Masjid to? Nggih. Ngapa? Kowe engko mesti pateni karo wong kene. Banyak apa ini? Enek tulisane kok. Piye? Sing nggawa HP dipateni ngono iki. Wah, kowe ganteng ya pekok kowe iki. Piye iki? Piye? Sing nggawa HP dipateni. Kuwi maksude iki ning sakmu ki enek HP. Engko yen sadurunge murup, pas kowe ibadah patenono. Ora cukup kertase. Kertase ya mek sing nggawa HP dipateni. Ora Lah ya, kok maksudnya pas iki- nggawa HP ning sakmu murup Maksudnya ngono. iki sing dipateni HP-ne kuwi lho. Ora enek wong tulisane iki mesti nggawa HP pateni, ora kok sing dipateni HP-ne. Kertase ora cukup. Maksudku iki ngene lho, pas salat ki HP-ne Ora enek nek pas kowe salat lu ya ora enek. anu to kowe anu lho balas bicara dengan sopir mana. Awe ya ben mudeng kok iso mangsane. Berarti kata-kata ki jangan dicerna Lho, secara mentah. ngono lho. Dadi bagaimana suruh Wis, jos Pak. Apa? Mantane ndi? Mbak Ida. Ida, Mbak Dinda. Mbak Dinda, niki kula meng ndongane, Pak. Doane apa? Muga-muga Pak Lek Lam. Lek Lam Terus kalih Batik dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. lho. Nyapa kok Lek Lam mbok dongake iki lho. Kowe iki jane lambemu iki angger jebles wae. Sing dadi manten ki Mbak Dinda iki lho. Lah iya. Karo Mas Lah Muhammad. iya tak dongane muga-muga Lek Lam kalau Bu Ari dadi temanten sing sakinah mawaddah. Kleru. Iso. Sing dadi manten ki Mbak Dinda iki lho. Sing didongane iki sing tuwek. Lah ngopo? Sing tuwek iki didongane ben awet dadi temanten sakinah mawaddah warahmah, ben dadi contoh anak lan mantune. Ngono lho. Lah nek anake iki apik, wong tuane iki rusak, anake kok sok ben niru wong tuane.
Dadi sing bener kuwi Sing dongakne iki wong tuane. wong tuane apik. Sing luwih becik iki manten lawas didongakne ben awet. Balik manten anyar didongakne sok kala bomongnya apik dirungokne kuping kiwa tok ning kuping tengen. Loh, Mergo lagi seneng-senenge. Aja iki A iki. Lah kok nesu iki lho kok iso. Nek lek secara nalar bener ya. Lho ngene Mas. Manten anyar genah apik-apik. Wis genah apik-apik mergo sik seneng-senenge. Sampal iki sik seneng-senenge karo klambi mesti mbok gawe terus. Sampal sik seneng-senenge karo sandal mesti sampean gawe terus. Ning lek wis lawas ki ora mungkin mbok gawe, mesti sampean mesti lali karo sing anyar. Lah kok kowe mulane sing didongakne iki sing lawas-lawas Mas Kangko. Tuku mobil anyar kuwi kaya-kaya ngono didotaki sesasi itu ya wis waleh. biasa. aja seneng. Ngoten lho Mas. Niki 3.000 Mas. Niki cerita niki. Piye Mas? Ayo. Cerita apa aku? Lah kok teko aku ki lho kok iso. Lho, sing baku lak komunikasi. Enggak, kene iku lho Mas. Antara Mbak Dinda karo Mas Muhammad itu saling berkomunikasi. Aki lek wis ngomong rumah tangga, Iya. iki ora nyawang jabatan, Pak. Tapi pengalaman. Pengalaman. Walaupun Mas sapa jenenge? Mas Muhammad. Mas Muhammad itu letu sebagai jabatannya tinggi dari saya, tapi pengalaman dalam berkeluarga menika nun sewu. Kalah kali kula Mas Kangko. Kok iso? Loh, kula niku rabi kali bojo kula wis 13 tahun lho, Mas. 13 tahun. Niki kula meling karo Mas Leptu. Yen iso dadi mantu, wong tuwa ki mesti nyenengne anak, ning urung mesti anak ki nyenengne wong tuwa. Wong tuwa mulyake anak. Ning anak urung mesti mulyakne wong tuwa. Yen wong anak iki susah, wong tuwa ki susahe ngluwi saka susahe anak. Tapi yen anake seneng, kuwi senengi wong tuwa ngluwi senengi anak. Masyaallah. Dadi yen iso Mas Leptu, Mas Muhammad kali garwane, yen iso kene apa wae kudu bisa hidup itu berumah tangga kudu harmonis, ben wong tuane iki seneng lam kali bore niku ben bahagia. Carane harmonis kepiye? Carane harmonis niku paling siji Mas. Piye? Nun sewu menika. Wis to ning kene yo padha ae kok iso. Dadak rono ki yo ngopo. Ben harmonis menika kuncine sitok Mas. Apa? Yen iso aja omong-omongan. Lho. Lah wong diarani mantu ki goleke teman turu e. Esem guyu. Nah, susah seneng bareng kok iso. Kamu tidak tahu karakter seorang wanita. Kepiye kuwi? Wong wedok ki lek dijak omong kakean, sok kala ki mengundat-undat masa lalu, akhirnya derdah, akhirnya ngungkit-ngungkit masa lalu, tegese iki permasalahan yang itu yang sering terjadi. Terjadi konflik. Konflik akhirnya. Kula mbiyen ngoten Mas setahun. Kerep nglayu kali bojo kula, akhirnya bojo kula ngundat-ngundat mbiyen akhirnya geger. Akhirnya kula goleki apa bentuk permasalahan, apa kunci permasalahan. Ternyata komunikasi. Setelah saya tidak komunikasi kali bojo kula, akhirnya nganti 2 tahun niku ayem tentrem ora nek beda apa-apa Mas Kang. Lah nek ra ngomongan terus kepiye Lah iya. Iki lho. Kepengin apa-apa ki lho. Heeh. Wong kekeluargaan iki sok kalau masa saling membutuhkan kok. Lek ora omong-omongan, lek arep mangan barang piye? Dengan bahasa badan, dengan bahasa tubuh, dengan bahasa isyarat. Lho. Lah nek sampean arep budal kerja butuh kon nyawiske. Ya aku mek nyeluk tok no. Piye? Cara kowe bojoku. Moh aku bojomu. Umpama. Oh lah ya ora masalah. Kalau dene mesok karo aku ya ora mungkin. Ya kono. Lah nyeluk kowe no. Nggih, pamane. Terus Kula mek ngeten tok nyeluk. mbok ngono tok. Ngono bojoku lho. Ngene. Lho. Berarti mantuk tok? Mantuk tok. Oke, siap. Ya ngono piye? Malah kayak banyak selulup lho. Lah jare mbok kon mantuk tok. Piye tok? Ya mantuk iya ngene ora terus. Oh iya. Umpama mbok celuk coba. Ngene. Terus apa kuwi? Ngene iki seragam. Oh, kon nyepake baju. Oh isyarat. Tapi gue nyambut gawe Mas Kangko. Kula ngoten. Paham lho ya. Nggih, bahasa isyarat kula. Iya. Apa meleh? Nyen apa? Pomo yo. Nyen Mangan. mangan kula wis mek Nyeluk. Lho. Bojomu ya ngerti. bojoku langsung ning pawon masak apa sing dimasak disugun ning aku. Lho, ya paham. Ya paham. Ngene tok wis. Lah nek ngersake ngunjuk. Ya mek Sasmitane ngerti. ngene iki bojoku langsung Budal ning pawon. budal mempan cukup ngombe. Masyaallah. Ya. Ngersake siram. Ya ate mek ngeten kula. Oh. Ngeten tok. Bojoku langsung semrintil. Iya. Paham bojoku. Iya. Lah nek kepara pengen hubungan biologis. Kuwi lho, sunah Rasul malam Jumat iki. Iya. Lah, lek pengen mangan, ngeten lah. Biasanya kula mek ngeten kula. Ngombe, Ngombe ngeten. lek pengen hubungan intim antara lanang karo wedok. Lek adus, kula mek ngeten kula, ngeten. Ngerti kan? Lek ngombe piye lek ngombe? Lah lek ngombe ngeten. Oh. Nggih, biasa ngoten. Lek pengen beskap baju, Lah langsung wong ngeten. lek pengen kelon Lah, pamane. lek ngombe ngeten, ngeten kula ngeten.
Biasane ngoten niku kula. Iya nek salate ngene ngombe, ngene mam, ngene mandi. Lah saiki nek mateni setan 1000 malam Jumat sunah Rasul. Lek mangan ngono ngene aku lek mangan ngene aku biasane. Iya sing tak takokke antarane lanang wedok lak mesti ana kangene. Iya. Kowe mulai tanggapan njur bojomu nek ngomah kowe pengin. Lah terus nek nggonmu gawe sandi pripun? Pengen mangan ya ngene, pengen mangan ngene aku seneng. Hubungan iki lho kumpul. Lah ya hubungan ngombe. Lambemu wis kok. Diomongi pengen kumpul ki lho kok iso. Anu to. Oh iya. Nah, piye? Lah aku penasaran. Lah kula nyeluk bojo kula. Piye, Mas? Bojomu mara. Set, aku langsung nggih Kata sandi organ tubuh bergerak. Aku mau toko sik. Bojomu ya bales. Ngene. Loh, matane wis enek ta? Enek papat sik matane. Tambah udun loro. Oh iya. Iya iya. Loh, bojomu noleh ya? Ngoleh ngene to. Mas, dadah. Iki pas pengen. Ya apa kuwi lho? Kok ngene iki apa? Jare iki mau. Lah yo nek kepengin biologis kumpul Lah iki iya, lho. CTT to, CTT to. Iya iya. CTT. Apa kuwi? Cis tipis-tipis gitu. Dah. Wes piye katane? Wah, lah. Kuwi nyapa? Loh. Iso ngene barang opo. Tapi kolores bedot. Iki yo ngawur wae. Wis sing penting didongake nggih Gus. Mbak Dinda kalian Mas Litu Muhammad insyaallah ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah mayungi panjenenganipun kekalih. Krana Keng Rama lan Ibu tansah jurung ndedonga insyaallah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bagya mulya ayem tentrem lan tinata sedayanipun. Amin. Mboten kula kemawon ingkang gojek wonten dalu menika. Iki lek lam ki ngefan yo, sekedar ngefan lah oleh no. Siap. Terhadap Mbak Tatin Titot. Nggih. Jadi pada malam hari ini tuh yang ditimbali pertama kali ki Mbak Tatin Titot. Komposisi pagelaran nanti. Tapi iki sapa ora? Asline Mbak Tatin Titot iki asline ora iso. Akhire ganti Mbak Tatin Totet. Jenenge ya Tatin Titot mangsamu ora Mbak Tatin Totet ora ndenak. Kita perangke ya. Oke, siap. Turut. Ayo Tin. Kene. Ayo Jogarto. Kepiye diajeng pawartamu, Pripun Kang Mas? Sakwise kowe ndak tinggal ana ing Taman Kaputren, rasa penggalihmu kepiye diajeng? Kula menika saestunipun gampang sanget kalian panjenengan lho Kang Mas. Diajeng garwanipun Kakang Injih. wondene pun Kakang yoga kampang banget marang panjenenganmu. Ing papan dina iki nanging pun Kakang duwe penggalih sing ora ngepenak ki. Penggalih. Wis dadi apa? Kok teko-teko guyu ki lho. Dadi sapa? Dadi apa teko-teko guyu ki lho. Wes pokoke bayaran kok. Ora kok perkara bayaran ngono. Sik sementara kene properti. Properti kene lho, kene. Kene lho manut aku dadi properti kene lho. Walah, yo ganteng. Ganteng. Wis to meneng ganteng pening lak genep diajeng. Injih Kang. Coba lenggah sawetara ya diajeng. Wonten mriki? Iya lah iki lak ya wis tak pundhutke kanggo panjenenganmu. Oh nggih, kula kalian panjenengan to Kang Mas. Ayo mengko ndak kancani nanging sawetara ndak utus lenggah luwih dhisik ya diajeng. Nah. Kepiye diajeng? Kose diajeng rada-rada. Iki yen nggonmu lenggah kurang prayoga iki sebab Pripun? lelenggahan iki ndak pundhutke sing limited edition. Oh nggih. Ya, tadi yang keduren setelane remote ning kene iki lho. Kang Mas. Kula pengen jajal. Engko yen Jajal nyetel ngen remote Mas. Sing nyetel kuwi ya keri lho. Aku kan yo pengen jajal. Jangan. Nanti saya kan yo gringgi. Kene. Coba kepiye diajeng? Coba kondo coba. Kondo apa? Ora kok. Iki piye? Ayo sakwise ndak tinggal ki. Oh iya, heeh. Ngono. Janglutuk. Kentongan.
Kentongan. Coba aja. Kepiye Dadi? Kula menika elah jan. Kentongan. Kentongane sinten? Kentongane Mas Kangko iki lho. Kok iso? Kentongmu. Lho, kae lho kentongane. Wis kentongan. Nah, kenane tutuke tok. Jonegoro iki nggon kae toplak tok kae. Bunda sabar. Ayo sing tenanan raketan saetik. Nah, ngono lho. Sip ta. Diajeng. Injih Kang Mas. Ing papan kene pun Kakang bakal nitip pirsa. Andekne sik. Ing papan kene pun Kakang bakal nyuwun pirsa marang Sliwa. Doblak jas. Monggo to Kang Mas. Iya. Kula menika saestu kapang kalian panjenengan lho Kang Mas. Nanging ana bab kang wigati sing kudu ndak takoki marang kowe. Tapi ganti menapa to Kang Mas? Tak dialog sik. Panjenengan menika rak nembe kondur to Kang Mas. Iya, nanging- Apa jenenge wong jenenge bebojan. Nah, entekno sik. Keprungu Pak. Apik kaya ngene. Keprungu pawarta sing ndak tampa. Suwuk ya, Mas. Apa bener? Nah, suwuk. Doblak apik. Ing papan kene kandhaning para nayaka praja. Kowe iki ngerti ketoprak apa ora? Syukur seneni bose kowe. Aku kan mau tak-tok kaya bakal bakso. Syukur. Iki ki arep omong. Lah ketika omong mau kayak tak-tok fokusnya ilang. Ngono lho. Kasih damang. Kowe iki ngawur rek. Karo kentongan gek kok ora gelem muncul ki ya ngapa kok iso. Kentongan tak-tok. Nah. Kentongan. Lah kula seneng karo kentongane, Mas. Lah ngopo seneng karo kentongan? Kentongane wedok. Kok ya kentongan wedok iki lho. Kentongane dangkel pring kok iso. Gila. Maksudnya piye? Wedok. Lah nek ngerti mblepe mbok entang diusuk-usuk kene. Lambemu. Seneng lek tek tulusupen. Ayo kowe male. Apa? Tak contoni sing tenanan iki. Nah iki lho ketoprak ini iki. Kene iki ndandel Berarti ngrekel kabeh. kentongan ki penting, Nggih. tapi enggak mendominasi gitu loh. Nggih, Mas Kangkong. Kelompok aku. Ngapunten kemlopok Uang. goreng. Ayo gentenan karo aku. Ayo tenanan. Kok gawe gelane sing mirsani to. Nah, ngentong ngene iki lho, halus. Apa diamput? Woi. Diajeng. Diajeng diamput iki. Diajeng. Kang Mas. Pun kakang kapang banget Kula ijeh kapal sangat kalian panjenengan lho Kang Mas. Apa ini ketoprak kok? Ini gila. Ayo. Lah, marah iki kentongane enak ya kaya ngene. Iki anu numani iki numani. Panjenengane numani. Tenanan. Masane. Diajeng dituwek ora. Aku mau nek aku ngene-ngene mau. Piye? Aku mau nek ngene-ngene. Masa enak gitu? Mau. Alah enggak sakit. Oke kan. Lah ayo. Dimulai ora oh ya bener kok wedok. Lah maksud Diajeng. Ijeh Kang Mas. kalingan yen. Nalika semono ndak rewangi golek tumbaling praja nanging kedadian sing kaya mangkene njur aku kudu kepiye. Aja
dalange ya stres tiba ya jaja. Jenengan iku ya nular-nulari ya, Mas. Kok malah muni ngono apa mergo kantongane wedok kuwi ya? Anu sing ngentongi niki mawon. Aja iki, iki. Ora sangang tabune kuwi. Ya. Ayo jajali kuwi. Abdimu loro kuwi jajal. Iso apa ora? Loh. Iso apa ora? Ayo dikentani. Wardono. Wardono gundulmu. Ayo ketoprak ditutupne. Dinteni kadung penontonnya wis agawa karo ketoprak. Abdine jenengan iki ya. Abdi kula iki. Sak omong. Oh. Piyong ben. Aku duwe piyong ben loro cantik-cantik kabeh lho iki. Piyong ben, Manten dawuh Gusti Putri. iki Kang Mas Sito Bangsa kok ya urung kondur-kondur lho. Ingkang sareh to Gusti Putri. Kang masipun panjenengan Gusti Kakung Sida Pangsa menika nembe ngayahi jejibahanipun. Kak ya ngono to Kang Mbok. Aku ya ora maido piye rasane bendaraku. Jenenge wong wedok ora tau digrayang wong lanang ora ya mesti gatel. Iya iki Lah ya kumat. aku ora ya kangen banget to ya Kangen kok gatel piye lho? Lah kula menika nembe pacaran kewala di PHP mboten di WA ngoten mawon rasane kronto-ronto menapa Piyai Putri gek garwa wis sah lho. Lah pacarmu ki ya bangsane wong. Tunggak Jati, Mbak. Ati Pak iki ya. Mbak piye upamane ditelepon apa piye ngono? Ingkang sareh, ingkang sabar. Mangke menawi sampun sedaya cekap tartamtu badhe kondur wonten kepatihan Gusti Putri. Karena wis suwe banget kok ya ora kondur-kondur. Nggih sabar sautawis. Mangke menawi sampun kondur, rak panjenengan rena penggalihipun to Gusti Putri. Iya. Jane Dah iki yang duwe biyong ben kak. Biyong ben mbok nek umpamane aku ben seneng ngono mbok nembang apa ngono to ya. Iya, iya. Nembang apa, Lek? Sing iso kowe apa nek kowe sing angel aku no. Mbak aku mbok menawa njuk rada sumringah ngono lho ya. Sindene sitok iki adik Elik Lam. sapa? Sing sitok rada dhuwur niku adik Elik Lam. Ingkang lencer menika. Sapa? Pacare Mbah Met. Mbah Mesate. Mangsamu. Iki arep Kok sik ta sing adik Elek Lam sapa? Niku le. Lek Min. Wolek men. lek men. Oh, Jare kok Wardono. Mardono. Kok kesangeten lho. Penyanko nek kula wonten solusi. Duk nalika pacar kula menika merantau mboten wangsul-wangsul. Jenenge nek duit kula pun dicepaki kalih pacar kula. Omah ya ra ketangan elek pun dicepaki. Tapi kebutuhan anu batin kira dereng tersalur kateng kula golek kulit duren Gusti Putri. kulit duren ku ngapa? Masa kulit duren? Rak ya abrakmu babak bundas kabeh kowe iki Kok kulit duren padha ya aku karo kulit duren lho. Lajeng kersanipun Gusti Putri menapa menika? Ya sinambi Kang Mas kuwi ben rawuh apa ngenteni ngono mbok nembang-nembang apa ngono lho ya. Kanggo nyelamur men Gusti Putri ra ketok-ketokan garwane terus ngono lho, Di. Lah, keremenanipun lagu jenengan apa? Kawin kontrak napa-napa? Jane toprak model piye kok enek gending kawin kontrak lho. Iki jane tontonan Kalisari apa piye jane? Iki jane arep teko apa ora iki sing lanang Oh, iki? jenengan hiburan sik terus Oh iya iya iya. Ketembangan dhisik kanggo nyelimur Bendara Putri. Ayo dibawani apa ngono? Kok ta yo, suaramu apik lho yo. Nggih, kula saged ngeten iki rak mergi jenengan ingkang ngajari ngoten to nggih mengke bawanipun kontes ngoten lho. Apik-apikan sing pundi bendarane kalih gedibal-gedibal menika ngoten. Iya kok mbok siji di dicoba Nek mbok babakan siji. soro telu ki apik kabeh ning babakan rupa mesti pinunjul apik aku. Modele kaya walang jati gitu. Gantung to. Gubuk Kasmara nggih Gusti Putri. Iya ora apa-apa manut Panjenengan ingkang miwiti Ya ngaten. masa aku iki lho biyong ben sing rada dhuwur iki lho. Ayo sing ayu dhewe. Ayu-ayu kok jenggote ting cringi ora. Buka watine Mbak Yuni. Tindinganipun roko Mas. Kok sarimen to, Pak? Sukimen kok sarimen. Nyingkat.
Malah kaya kutut lagi kesel. Saiki modele lek men ki anu, nek dandan gak gelem gawe celah. Diwe putih ben kaya Chinese lho, kaya putri Chinese lho. Jee sipit-sipit manja. Jenenge ya Cina kok, Mas. Cina sapa? Sapiteng jenenge. Lah sapiteng sakmono ki brutune ndahane. Nek aku sapiteng kowe ponakane. Apa? Jumbleng. Jumbleng. Ayo kowe nak. Wiwitane nyingkar nyingkur. Mangga Gusti Putri. Aku dadi Gusti ya kene ya. Jane ya ayu aku patutene ya ngono balik lah ratu peran. Jane cara sutradarane tetep ya ayu aku madolke aku nglamuhi aku. Ayune kene sik asli lah kowe ayu gembol bligo e. Kula ya wedok lho. Wedok apa? Kok wedok? Nek mengkurep. Lanang ya kowe iki nek mlumah kaya jagung bertongkol dua kae. Lingsem yen Gusti Putri. Assalamualaikum. Kandosipun Gusti Kakung sampun kondur menika. Kakang sinten? Kang Mas Sidepakso. Sanes. Sinten menika? Kula lek to. Kula mriki badhe madosi Ibu Mimin wonten. Niki Wonten menika Ibu Mimin. Kula badhe ngiring. Ngapunten kula pun lunas lho, angsurane pun lunas. Lho kula lunas tak syariah. Niki angsuran mekar. Ngeten lho. Dereng jatuh tempo, apa tengah juga bendoro kula cerita nek wong sugih bondo bandu lho. Kula iki dadi batur mung samudana lho. Niki supaya sok mekar lho. Upama Lek ora aku temono karo Sri. Sri sapa? Sri ndi sing di sawah iki? Iki Lek- piye ta? Sri sing desa. Sri sing desa sawah. Lah kuwi lak wong awi sing geger deni. Ora giling sing cengelmu. digoleki sing endi ngono lho kok. Mekar barang tekan kene jaman ketoprak jaman dhisik kok metu mekar barang. Lelampahan kawuri. Mbak Mimin. Tresno, alah tresno. Nganggo alah barang iki ngopo to? Nek sinden belajaran mesti mung letterlek apa sing ning nggon kaset. Ning sindene semumpul iki mbok ditambahi diolah piye tetep tekan gone. Oh iya. Musikalitasnya tinggi nek sing jak belajaran ya gur monoton ngono kuwi monoton. Kowe ora kok perkara sampean iki mengalibi monoton, napasmu wis entek. Alah, kok alah ngono wis entek napas. Tresno tulus. Wis ora alah Mbak. Nadyane gubogas. Dinajo. Dinajo. Kang Mas, kula menika katang sae. Ora perlu kowe dadak cedak marang aku. Gusti Putri. Jenengan kados depel-depel aku ki lanang. Oh iya lali aku. Lali kok ya. Awe iki ngomong aja ndepel-ndepel mbok lungke kok. Penak Wah, Kang Mas bleset. panjenengan kok sia-sia kalian kula panjenengan niku nembe kondur lho Kang Mas. Diajeng. Injih. Yen kowe kondo aku lagi wae tas kondo. Aku sing teko nduk. Apa neh? Lagi bojone sing ngendi? Bojone jenengan ki sing ngendi? Aku bingung. Iki Kang Mas. Jane niki ki Gusti Kakung Sidepakso apa jaran? Jaran aku. Aku bojone sapa? Loh, lah dapukanmu ki apa lho, Mas? Kowe iki abdiku. Kedadimu ya? Abdi kok iso kemlinting ning ngarep kok iso. Apa ning ngarep kok iso? Kewanen. Abdiku. Loro iki bojomu.
Kita bojone kene lah mirip ki. Oh iya. Kan nek gelungan rak ngene iki rupane. Ya padha. Wis padha meh ngono kuwi. Dajeng. Kang Mas. Yen kowe saiki wis ora tresno marang pun Kakang, gage ndang Kandhawa ya Dajeng. Kula menika saestu tresno kalian panjenengan lho Kang Mas. Panjenengan mbok sareh rumiyin, ngunjuk-ngunjuk rumiyin. Ora. Ing papan kene aku bakal nyuwun pirsa marang kowe. Apa bener yen Gusti Prabu Sradikala wis cumondhok ning papan kene? Yung. Un, pripun? Iki lho. Gusti Kakung, Gusti Putri menika wonten dalem menika mboten tumindak ingkang neka-neka. Kowe aja goroh. Saestu kula seksinipun. Kula niku ngancani Gusti Putri menika sedinten. Ing papan kene sing ndak pasrahi sak leker gentonge ora ana liya mung kowe. Saestu Gusti Kakung, Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Kedadian kaya mangkene kowe ora bisa ngawat-ngawati. Lajeng kados pundi to? Punten dalem sewu to, Gusti. Kakang Jurutama. Lah wong loro ki malah gendaan ning kene. Kakang Jurutama. Lho, Pangedan. lah sing jagongan ora dhuwur ki ngisor ya jagong. Wah bahaya ki. Jangan yo yo. Yo. Nggih. Siap. Oke. Ayo. Kowe kandha blok apa ora? Saestu Kang Mas, kula menika mboten. Iki kepiye to, Mbok? Aku diewangi ngono lho ya. Kanjeng Pate Sida Paksa. Kula menika mboten mriki. Ya ingkang wonten Taman Sarimga kula kan rayi kula. Ya. Kula mengatos piyambak bilih Gusti punika mboten tumindak nika-nika mboten wonten tamu kang wonten ing kepatihan ngaten lho. Yen nganti mblesek sakabeng kandhamu bakal ndak paringi pidana. Sangetos kula mboten wonten pawongan Panjenengan sanes. menika kok mboten percaya kalian kula to, Kang Mas. Kowe tumindak sedeng. Mboten saestu. Kowe tumindak Sare to Gusti Kakung, Gusti Putri. Panjenengan nego kalian kula to, Kang Mas. yo kene kowe ngerti. Ampun dak sia Gusti Kakung. Ampun to, Kang Mas. Kula menika mboten tumindak sedeng, Kang Mas. Saestu, Kang Mas. Kowe tumindak sedeng ora? Mboten. Kowe tumindak sedeng. Abdiku cokrutuk. Kandhanono. Kok aku jadi Bojomu kae ngerti tenan ora? Kowe ngerti tenan ora? Nah, Kula nggih mboten mangertos, mboten wonten priyosane sing kang mrepeki wonten Taman Sari Kepatihan. Kowe ngerti tenan ora? Mboten mangertos. Ngerti ora? Mboten mangertos. Ngerti ora? Ngerti ora? Mboten Pak. lah kok balik iki lho. Aku gila. Aja. Ya yo wis. Kowe tumindak sedeng ora? mboten saestu, Kang Piye? Mas. Panjenengan menika kok mboten pitados kalian kula. Kowe tumindak sedeng ora? Panjenengan ngendika. Malah oke mawon kalian Gusti Kakung. Gusti Pate. Aku ya ora Piye? ngomong apa tenan. Kula ingkang nyunaken pangapunten bendara kula saestu. Kula ingkang nyuwun pangapunten bendara kula. Saestu kula seksi. Biomban. Gede tekku Mas. Oh iya. Kowe aja nutup-nutup. Kowe aja. Saestu sami-sami jejeren wanita. Malah aneh. Wak. Ayo. Kang Mas panjenengan ajeng menak. Oh iya gitu. Ayo. Menawi panjenengan mboten pitados kalian kula. Tapi ini Jenengan kok piye to yo? Piye to yo? Aku malah Ngatemaken pusaka menika. Apa kowe ora ngerti? Ndak rewangi golek tumbaling praja Mas Plung-plengkung gumolo tunggelung. Ya gene kedadian sing kaya mangkene kowe gawe wirang. menawi panjenengan mboten pitados kalian kula Kang Mas. Monggo mang percaya kula Kang Mas. Weluh. Ananging kula piye yo? Ananging menawi Gusti Putri menika panjenengan percaya menawi rahipun menika gondo batin. Menika teges Gusti Putri tumindak sedeng kalian priya sanes Gusti Kakung. Sak banjure Menawi rahipun Gusti Putri menika gondo wangi. Menika teges Gusti Putri menika tasih suci Gusti Kakung. ditanjung. Ere Pripun to Kang Mas kula nyuwun sak. Kula menika mboten tumindak sedeng. sakabeng kandhamu becike
ora bakal bisa menehi papan panggonan penggalih kuwi. Ing papan kene ora ana liya kejaba aku lan kuwi. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene luwih becik sing dhisik ndak pateni kowe. Iki jane mati kok ngopo iki malah. Lagi tang lumon iki aku manten apa mati nggih sekop-sekop lagi iki aku. Mecati kok. Iki tak pateni sik ben ra ganggu. Oh iya bener. Panjenengan tega kalian piung-piung kula to, Kang. Yo gene aku ora tega nanging kabeh. Men, kowe iki mati, men. Kok sik golek-golek pen. Oh iya. Ing papan kene yen kowe kandha diramang gondo amis ateges kowe ratu mindak sedeng. Injih. Ing sakmono suwene ndak tinggal kowe malah gawe wirang pun Kakang. Luwih becik kowe ubah sungkil. Abdiku jok lutuk. Lho nggih, Gusti. Kabeh wis tumekaning pati. Terus ndak wenehi kalunggaran. nggih. Nalika semono kowe lak yo seneng ta Lho nggih. kepengin ngambung. Lho nggih. Mula saiki wis padha mati ambungen sitok-sitok ya. Ayo. Getihe titiken yen amis ateges tumindak sedeng yen anggo darum berarti ora tumindak sedeng. Sedek jam. Iya. Coba. Ayo. Lho. Sing mbok demek wae sapa iki lho? Kok sing mbok grayahi wae Apri iki yo. Piye? Wis gondo apa urung? Tasik dereng wonten gandhanipun. Urung ana gondone? Injih. Pindah nggon. Lah dimandhap sikit. Iya. Nah. Kepiye adiku jok lutuk wis gondo? Lho, piye Jan? Tasik dereng wonten gandhane. Lho, urung mampu. Pindah nggon. Kirang mandhap. Kurang mudun. Nah. Kepiye? Lho, Gusti Patih. Kepiye mampu apa? Dereng wonten. Kudu yang mampu kok iso mangsane. Ayo, semikir. Coba tak delengi. Nah, yo ngene. Weluh. Diajeng baduh. Jebul anggondo wangi. Menika ateges ingkang garu mboten lepat Gusti Patih. Pancen garwaku ora luput abdiku jok lutuk. Gandhanipun kados pundi? Wangi. Gandhanipun Wangi. kini gandhanipun wangi. Besok menawi sampun rejane-janing jaman dipun wastani banyu wangi. Apri ngentot Apri. Mambu. Salahe wong aku. Layak ngomong tak tambung lho kok ambune ora amis ya. Apa? Terus sembukan ya ambune. Apri ki Mas yo wedok nek ngentut banter kowe ora ngerti kok. Ya ngerti no. Mergone nek mikrofone. Lah mikrofonku dibethoti Mbak Tati. Yo. Te jaman bar. Iki tak wonten sih. Gomone Iki nyuwun dipun bawane sampe gunung karo Setan Biru. Saking Pak Lamiti. Modele kaya. Modele kaya. Modele kok geradakan. Sik to, lha iki nek pamudan caping gunung lek Kene wong Solo alusan kok dijak geradakan. Modele arepe ndobel ngene Pak Jakun. ora. Oh niki dibawani. Heeh. Mau ya meling karo aku mengke sing bawa Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Tatin, sing jegleng jog litik jog lutuk dijung gaweane ngono lho. Kudu sing roca. Kandangi wong telu. Tapi jog kritik karo jog lutuk ki ganteng jog kritik ya. Ning nek aku kok tetep pilih sing iki ya. Nah, aku ya pilih sing enom, lah kan kowe tuwa ya tuke ro tuwa. Aku karo sapa? Kowe golek lekmet. Di Lekmet bakul sate ngarep iki. Sujene lekmet luwincip tenan. apa nih?
Sujen. Sunduk. Tapi hati-hati lho, gampang nelusupi. Lah iki wis pasangan kabeh kira iki aku. Nyek. Nah. Nah ngono. Arep dalang ya? Ya. Lah aku dikruwes aku. Apa kowe wong loro ngene ndak aku tak ngalah wis wong loro. Lah kowe terus karep piye? Aku tak tuku ae, tak tuku. Mutuk-mutuk lah. Lah iki wis besem. Kae kemruyuk iki besem akeh rada sing rada mutuk. Dek iki tau. Tak bayar apa wedok perwira kok? Iki malah kowe Wong slamet. lanang tak bayar, sapa sing gelem karo aku? Tak bayar sekali. Kowe slamet. Nek nganti iki gak gelem karo kowe slamet. Sebab iki Kamboja malah koyo wit kuburan to. Iki tau tuku masih dituku mlayu. Enggak.